Walah, ngomah wonge lunga kabeh nang omah dhewean. Bojoku yamene sik turu. Lah resik-resik bumbung isih turu bojoku. Gimana aku wis mari godhog wedang, mari ngombe kopi. Yo tak resik-resik dhisik ae karo ringkes-ringkes iki. Kepeya ono dayo wis resik kabeh. Mbok ngejajan teko gowo. Kan sing mangan yo kan. Ya lah ngomong mari jagong ora tau gelem resik-resik. Nanti sapuku iku mau iki apa? Cikrak nanti lek ndelek kaya lali cikrake kene mau. Walah. Letak yo ambruk dhewe. Jajan ora nek sing mangan. Kepeanu karo mbuh nanti karo wong-wong. Kaya ana sing gelem mangan. Kuwasa mari gawe ya mara tuwi gadak kaya ngene. Walah ya ngaso-ngaso sik. Aduh, karo ngeluk boyok. Ngendi biasae kuprit ya mara. Kan wong mara. Walah ngene iki wayahe ya ana wong mara kok gak wong mara. Loh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Sampai gua, Mak. Ke omah ae iki, Mak. Iya, Mak. Cari endi anu? Sapa? Bang mobil. Turu wong iki. Enggak mulai masake rencana kebun. Walah, nang kebun yo. Yo engko mari ngono ae kirane anu karo ngenteni anu iku lho. Cek mateng sarapane engko lek digawe sarapan nang kebun. Nek ngecat nang kebun mulai wingin ane bisa ngecat. Walah, mulai wingin ane. Aku ya tak enak ta lek anu saiki. Wong kadung janjian saiki tak parani rene mau turu. Coba sampean buka ini. Yo sik no sik yamene dilungkas karo ngenteni sapa kancae bae ono sing mang apa anu. Ya ora sik tas sing oleh ngeye iku mau. Yo sik tak lagi lunga sik yame-yamene ae. Anu, gendut ngomong apa ora? Ketinggalan aja. Nempo, aku tambah gak ngerti biasae. Sampai iku aku gak ngerti mulai ngucap hati aku. Ku sampe gendut dicak pisan. Paling iku lho. Ya mulai gendut mbok menawa rene ya dinteni dulu ben melok pisan koyo dicak ewang-ewang ngono mbok ngene anu. Ya. Heeh, kongkon ngewangi pisan ngono lho. Cek rame-rame nang ngene kebun. Wong sampean melo apa ora? Nah aku yo ora melo, tunggu omah. Engko bene yayangku sangkil iku lho sing melo ya. Nek melo jariku anu plek pinginane ku ngejak. Heeh. Jadi saya kono sampeyan, Mak. Enggak, aku tak tunggu omah ae karo resik-resik omah iku lho. Ya lek bareng sampean tambah seru, Mak. Iya, yo engko lek kirane anu aku tak bagian ngirim ae wis. Oh iya, ngirim opo iku, Mak? Ya sing ngirim-ngirim. Opo tau sarapan ta? Ya enggak kan wedine lah ngirim pentung. Ya, gak salah ngirim pentung. Bu yo male yo opo, bojoku kelayu-layu lek pentungi ya. Heeh, gawa aku pentung. Ngirim jago ngono ah. Iya, sarapan ngono lho. Iya. Waalaikumsalam. Saiki beneran kok bisa iki gendut iki. Aku dicak. Iya winane lah ngomong jare te nang kebun, bisanan barang. Tapi ngono kono jare. Di tegal menurut kebunnya paling untuk ketika untuk pencet tadi. Oh iya paling lho. Tapi yang pencetnya kecut-kecut terus ya iya dia pencet lagi ya gula ya ya bukan tak gawe langsung ya sik anu tak gawekno kopi sik. Oh iya Mas iya dilu
Ini ya, kebunnya ya. Aku yang bisa ngerti. Engko lek ado yo Lah yo iki yo. Weka, Tapi kan podo enggak bisa yo. iya ngancani wis dicabaan. Lah yo digawe nglangi lak lucu ta iki. Iki kopine omben sik ya. Walah. Bakane lanu tak aku gawe dhisik. Ngrepoti ae mah. Enggak, wis biasa gini. Go budal bareng-bareng ae lah nang kebun. Coba mak sampean enggak iki mak. Waduh kok tambah aja sampean mak. Tambahmu enak ta lho. Ini. Vendor. Tetap hayu. Ya aku gawe, Selak sore yo. Karo diombe kopine ya. Selak sore. Iya. Di bahasan iki yo. Anu barang ya ta yo. Lintingan barang yo. Lengkap ya. Ngopong lintingnya iso enggak ngerti ya. Kayak sama lenting. Kayak goron lo enak gitu ya. Iya, lek iku nang laut barang kayak mancing tambah enak iku. Kayak kroso. Gak rasa. Tak kira ada kayak mana mancing. Ora. Kudu iki lah. Oh, Kurang. mana botak. Kudu urang lho, kudu orang. Kurang iku bahasa Indonesia. Udang. Susunya. Iki paling nek foto 5 sangkil iki, 5 sangkil iki. Susu sapi, tapi nanti di badan nanti emak mang gak bodoh. Yang coklat aja. Oh iya, susu coklat, tapi emak itu putih. Mbok enak mbok ora iku emak iku wis kempung mulai bisa. Tuh ya. Perlu mah. Lagi mang kok omah mandene. Iya lah. Wong ngurungkan Tangi turu apa? Wah, Waduh, iya tangi aku. Jangan iku. Iya. Jangan kok. Jangan kebun tinggal. Yo sing kalah. Sampai wis siap bawa topi barang. Yo sik dibuka. Rambutku sampai tak pelintir ini iki, Cak. Mari buka mamiku iku malu. Walah. Bapak. Yang tangian ngono ya. Ono opo? Aku yo ngono. Iki kalau digoleki Iki susu emak iki, Pak. iya iku wis. Kok susu emak, tapi kok coklat emak kok anu. Iya iya. Pokoke belum espaget ae gak apa. Oh iya. Enggak kula susu Tahu beli kopi Mbak? Yo men kopine sik. Iki mau yayangku sing gawe itu mau sarapan. Bur banyak nyiap nopo mah. Kate bondot nopo. Salin sik yo kok. Anu Pak, tak anu apa? Tak ono duyu sik, Pak. Oh ya wis. Ya wis aku tak persiapan gawe nang kene kebun. Mbok budal bareng-bareng ya. Anu ah Mbak. Jare panen pencet anu. Ora Jare cak kuwi panen pencet. Yo anggeku ngono endang-endang suwi ra diendangi ku lho kebune. Ya sapa kok panen pencet kan iki lah nek pencet ta opo Iya. apa ono dipetik nek ono digawe mulih digawe papen. Nggo pe ya ono tomat lah, pohon, Lego, Pak. lego. Lego? Ya wis lego apa-apa. Sampai kecepet, Pak. tadi Ame salense. goncengan ae ngono yo. Iya goncengan budal ono bareng-bareng ae. Iya. Engko yayangku engko cek gawe sarapan, cek ngirim nang kene kebun. Oh tadi dikirim yo jare mang Iki mopo? Kirim sarapan. Oh, sarapan. Sarapan. Engko tak sangkan ketingirim samian, aku yo samian lho, pas domino Iya, Bang. Cek suwe ini pas lah. Oh, paling si tantang iku. Jadi tentang kebun ini, kok pas liru kebun ini mak sangkil sing dikalah. Iya kok. Masa kok salin anu? Ya keliru lah terus anu. Ketika nang kebun, paling iku. Nah iya, paling iku sing garap kebun Mas Agil, Mas Adus, udah mari nang kebun Simonata, kebun Yangtang. Kebun Yangtang. Wes ah. Suwe ini, Bang. Ora. Dron. Terus rambutnya kok kayak jelas lah. Wah, ya iki. Ora nang kebun. Nang kebun.
Ambane ya. Kadang turu enggak mau. Sarapan sih kan gue pas makan tuh. Mari gue ngenteni Gila kayak aku minta roti, gue udah gak makan poso. ngenteni kirimannya yang gue Bu. Ya. Nah ayo. Ayo. Ya wis, ayo udah lah. Nang ndi? Loh, jadi ngejalan kebun. Nang kebun ndi? Kebun sisi ngador. Enggak, sisi tanahnya. Sing gimana kebun itu? Loh, detan dulu. Kebun etan, kayaknya sih di luar ya kebunnya apa? Ya udah lorong. Sing sak mudaan iku. Oh. Ayo wis, udah lah. Ayo nanti Kok ini tidak sih? Oh ya tidak aja masak sedikit Jane kopi tok ini tenang. ya itu enggak nang susu. pokoknya Nang lipat barang tapi pokoknya aja sing es bayar ya ya Halo, tak apa aja. ada budal nang kebun tambah kuprit mulai juga sepeda ya tak tinggal mangan dhisik karo eseng-eseng mbuh apa iki gendut dijak sarapan ya ora gelem ana perlu ati barang iki ngaku ra doyan kulupe godhong kates si wis mantep iki wisan gun karo ngandani si kuprit tinggal mangan sik ae kulupe godhong kates sambil terasi Adin bojoku jauh Adinnya paling Para kono, Mbak. oh iya Adin ngelak mangan Para kono wis. Yo, Mana sih anakku? dondang Mana wis? Mana sih anakku, Mbak? loh cak mangan no Si mana? Wis mangan dengan jam. iya tahu gue lah Ya, cepet-cepet keselelek man. Keselelek man. Keselelek bingung. Tangan budak kan besok mau pembulat gue beda tak mangan gak kelem mangan dewe aja tak waras deh mangan betul apa, Mbak? kalau anu ulo kates Iki lek kurang, Mbak. Pakai iki. awi Sementara. lalu tapi kalau mangan bisa nanti ayo mangan bisa nanti mangan opo? loh ya kok Oh lah. loh apa nang Aku biasa mangan Ambek kono godhong kates. Aku Utawa biasa sak kates iki. aku biasa mangan di daging mentah. Sing mentah tapi enak. Daging iku. Bu bisa muat. Waduh wis sampai ngiler-ngiler loh. ya wis Aku mau bisa sih kau sepeda aku barang. selalu wis selalu kan Oh, kok gimana Jojo Pak? iya iku anu iku Soko. nah ya iki wis Salam wis teko nyampe ngene, Sur. Walah, kebune anu Mbah Sangkil iki ya iki kebune Wah, mbak kebun nyaman, Pak ya? iya ya wis lumayan lah Iku pabrik opo iku, Pak? itu pabrik apa iku ora ijen ya jenenge ning aku Ya oleh Ate jenenge apa ngadeke masyarakat biasa? Iki kebun nyaman kate sapa jenenge, Pak? Kan wis gantung ah. kates Thailand iki Oh, sing iki Thailand. lho. Thailand iki Walah, kate Thailand. yo lah awakmu sir anu jangan ya ora apa-apa Ya lungguh-lungguh sik kene, Pak. yo iki kadang winginan iki mari tak unduh Oh, mari dondo. mari tak unduh iki kok gede-gede maneh iki wayahe unduh yo anu iki tapi lek anune iki pahitane iki koyo mari dipeki wong Mosok, Pak? heeh winginane lemu-lemu iki Ya ana sing tuwek
nyoba ini Mas ya Bang. Ya itu lho sing rada mateng iki lho. Nah, iki lho mateng iki lho, mateng iki mau. Iki mateng. Nah, itu ya mateng. Nah, Oh. Legi kali enggak ya? ya dicoba ae. Tak lading pisan. Kan lading. Jakong ini. Golek lek nongko anu, Pak. Aku Nongko me anu itu. iya, itu. Elek ya nang pajak nang mripat jak. Oh iya, lek tone iku lho. Petone tempe nang mripat elek. Ya enak lagi. Yo ngene lho. Ngene lho kita biyen iki sakjane iku tuku iki mek pirang repis ngono lho biyen iku. mosok sak pirang repis, Bang. Nah ceritane sampe duwe kebun ngene iki ya apa, Mbak? Yo nyambut gawe sing seken mari ngono diceleni, ditabungne. Lah mari ngono ana wong adol iki tak tuku. Lah mari ngono tak lumpone tak tanduki kabeh. Loh, korek Alhamdulillah sih ono perjuangane sama nih, Mbak. Ono. Timbangane korek duwe kadang ono wong duwe tegal ngono ya. Ono tak gawa mau, tak gawa mau. Mbok ndek sepeda ndi mau. Kadang ono wong duwe kebun, gak ana perjuangane langsung ngadeg duwe no. Gak ana perjuangane ya percuma bae ya. Iku sarono iku sakjane kongkon mati kan. korekku. Ngurus kebun tok ae. Nanti korek mau. Korek biasa. Mau nang kene tak rokok iki, Brit. Ini enggak iki ae. Duh, Pondek, mau carry dek. Sepeda ndi mau? Ya siku ae padha ae. Rokok, wah dilogur nih, ndek kene mbok korek nanti iki. Iki korekku iki Iya, iki mau. mulai ono korek disak. Ya mari-mari ngene Mas, sik panas ngono Ya ya. engko ngendaki sing dek sisi kono PW apa? Wis wayahe nguduhi ngono pohonge sing sebelah iki urung wayahe Nah, panen. jare sing duwe tanduran wit apa? Pencet iku ndi sing dek. Oh, nang kono Branglor. Oh, berang. Branglor. Iku Kecut pencet e. kecut. Pencet apa jenis apa? Pencet opo ngono lho ngarani. Mana gila? Mana gila ya. Mana gila. Iki mana lagi, mana Oh, lah iya mana gila berarti kan gila. Kudu gede dan pencetnya sak mene-mene. Iki kalah berarti ya. Kalah iki. Yo, ini lho, kok misale ono wong bakul pencet bae gembel-gembel ana pas waktu iku dhewe nang kono liwat didol pisan ae ku. Kudu kena digawe apa-apa ku. Ya, Kene kayak apa ya, Bu? yo kena tuku rokok, kena tuku apa. Wis jajan dah. Kene digawe Iya wis gawe sembarang kalir. Iku ngono ya. Aku karo tak kena yayangku barang iku. Oh, berarti iki cuman duwe Tegal sak mene iki sing liyane bojo sampean gak ero ya, Mbak ya. Yo karo ta anjane aku tuku iki bojoku ora tak kandhani. Purwoe berarti sing ndek sisi kono tok iku. Oh, sisi kono. Ya apa lek kirim? Jare engko lek tak nganu ngirim Ya iku mau jarene yayangku mau jarene ya ate ngirim tapi mbok sampe yamene kok ora ono. Ya gak kira ro lek gak dikandani, lek gak dikandani dek Tegal ing kono. Kan rowe sing kono. kebun sono. Kan saking pasangan nyepikno kebun sing gak duwe ndek kene kebun. Ya aku wediku ku ngene. Biasane kan yo kelayapan karo bojoe sampean. Ya. Bojoe kuprit iku lho. Ya. Bojoe sampean. Ku pas ditinggal nang Tegal ngene iki nglayap pisan. Layap jarung layap lah. Wis. Wis Wong ora- layap genah lek gak nglayap gak genah jejeli kates lah wis ah. Lek wong wedok jane ya ngono biasa. Ya, Ya wong wedok. Lek gak anu mencucu lambene Mencucu. sampai doe. Kayak duwe. Iki berarti wis wayahe panen iki kates sampean Mbak ya. Ya wis, jane wis mateng-mateng ini jane. wayahe panen. Ya engko mulai tak nggawa aku Mbak ya. Iya sing gowo. Kamu nggo keranjang apa ora iki mau? Tapi lah yo. Aku iki cerita iki ya. Lek kates iki biasa e. Wong wedok sing enak. Wong Iya. wedok kates wong wedok sing enak. Kates wong wedok. Iya. Kates wong wedok. Ya kates
pertanian ini. Ya ora ta. Murni lek kates ngene iki, Cak. Murni. Ora mu. Sing ngenteni aku pendino pedok kabeh. Kates kok Pak. Kates pedok kabeh. Duren dibelah. Duren kok lagu. Kates iku waduh lah. Ujuk. Ngono lah penak. Jane ade iki yo soge bae yo. Iya, Oke. Soge. Lah sakmene iki tane Mbak Sanggil kabeh. Ayo kebun deh. lah sing lamu tuku sing anyar iku ndek ndi, Brit? Hah? Sing jarene tuku Tegal anyar iku ndek. Jarene awakmu tahu cerita nang aku. Aku Kudu mari Tegal, lunga nang Tegal, lunga nang kota Tegal Jawa Tengah kono lho. Winginane ate ngejak rono, oh kuwi cuman Tegal. tuku Tegal. Tegal Anyar. kota Jawa Tengah kono lho. Wong kan. Oh, wong kano. Aku udah ngomong, apa? Wis ndek kota Tegal iku sapa sih ya? Ponane sampean ora? Butuh ponakanku. Anake ponakanku. Oh, anake. Oh, gendut sing tuku apa ku tuku bengkok apa tuku apa iku? Apa bengkok iku? Sing tanduran tebu iku lho. Oh, Sing ndek ndi ku jare mau ceritanya aku iku. kudu tuku iku, Pak. Ya apa? Boro. Boro. Burung bersih itu Tegal wong. Berarti kupingku itu Iya. sisian. Rotok-rotok. Bulu ya. Heeh, kiwa karo tengen. Biasa kan kuping ngono iku disebul teko tengen. Layu Ah, nang iku metu. Iya, ya Arep metu. metu kok Metu isor, teko sing Pak. penting. Lah ngomong. Lah iya Oke, oke. Apa boleh jangan ae, Pak. Ya engko mulene nang Iya, ya rada kono pipi, Pak, Tegal pipi, sing ya. sing kono ae lho wangukan. Lho iki berarti pacone gak digawa iki, Mang. Waduh, mau dalan ndi mau? Waduh ya kene ngarep pome sampean. Lho aku biasanya ndelekku naik kono. Lho, Mang tak gawa ndek kono. Mau dalan ndi? Ya ndek biasae kono ta. Ora dicangke. Ora. Wah. Ora tak jukno mbak aku. Ya sing cukup paling. Ya jen ya apa maneh jeneng wong lali ya. Kok wedine pas gedhe. Ora ngene. Jeneng wong lali kepengin sukses iku ya kadang ono lopot. Ya, lopot Terus Tapi aja terus-terusan lopot. Oh ya merosot iki yo iso merosot iki. Apa iki? Wong sukses ya ngene iki. Direwangi ya apa ya Ya dewangi berjuang lah kasarane. bang. Sing Pak aku tak delok-delok anu iki cocok tak. Ya wis. Iya, dhisik. Mang delok-delok sik rono. Oh, alah ya wis. Heeh. Rono iki. Iku jarene ya wis didol iku prit jarene prit. Sing ndek takon iki jarene apa didol. Aja. Delok nak Kates mbok menawa anu. kates iki pangan enak iki. Oh. Iki Bawa duit. Lah iki duit. Ya wis. Ulun. Iki paling bener didol. Yo ombo iki. Sakmene aku. Apa cukup lek aku tuku iki? Duitku wis sakmene, masa cukup ya iki ya. Oh, alah. Wis iki asing ngerti. Sing arepe mau tuku iki, Brit. Ya iki asing ngerti didol. Lho, jenengmu iki sing arepe didol wong yang aja arepe mau tuku iki ya ta? Ayo bisa be oleh didol. Anu dituku ya. Mau tuku. Tuku. Tabungannya wis akeh tapi ya. Iki sakmene ya. Ya wis, Iki. mantan kuwi opo iki? Cukup kok ora iki kan. Oh, Yo. kancane yo dikandani. Yo ayo ngendaki gendut ayo. Anu ditinggalin iki mau lapo arek. Ayo coba ngendaki. Kalau lo wong arep adol tawae mau lapo arek. Ya paling delok-delokan Pak. Ya balik. Kok tambah turu. Ya, iki mau paling wareken kates iku mau paling. Tinggal ngono dipikir wis ngowor. Mau arep kates aku, Mbak. Tinggal delok sawah ya. Terus apa iki, Bang? Sampean? Gitu ya apa? Tuku
wong Ono masuke lek pikirane ku kritik tak jatuh. kowe iku sampe Roto tuh ya. betul Roto. tak kabeh tak tunggal Jamannya aku karena aku duit mobil sih ya Lagi iki payu jan yo. ya terus ringgit. Ringgit. wong iki dipahat terus ringgit Ringgit iki opo? Aku dhewe ora ngerti ringgit itu. oh berarti ya terus ringgit yo lu ngene Pak Ngono paling. Berarti mau gue 40.000 deh ya. hah 40.000. Lah terus ringgit yo cukup Cari masak cukup. cukup Duh. Kok iso cukup ya, Bang? Ya mengko apa jare sing ngedol iku. Duwe jare itu sak ngono lah ya. Ora berarti. nah arek ku tek sampean sing kena iku tek sopo Iku dudu wekku. Lah kok iso men niku lho. Aku tak udah didol. Ya apa iku? Aku lagi seneni wong apa. Berarti yo jadi sampeyan. Untuk kan kate lapangan, Bang. Apa? Kate sama yo. Yo opo Mas Angel iki ya? Cari kebun. aku wis kadung Berarti aku takut. Jadi mulai wingi sing cerita kebun iki wis teko lokasi iki kudu kebun sampean. Ya dudu ta. Ya bener aku print kebun-kebunan mah. paling kebun misal Iya. bisa glutak ini lho ini Itu Bang. iku kebun bener sampean ndek oma mang, Cak. Kebune apa mang iku? kebun mak sangkil Oh, kebune masak. Tak rumat nah. Bayar iku sing di rumah iku Lah kok iso men ngejana kebun kabeh lho duwe kebun iki opo iki? Tak kira lah kebune dhewe ya. Berarti kebune wong iki, Bang. Iya kebune wong. Astagfirullahaladzim, tuwas aku sing kadang iku. sing mikir iki kok sugemen Mbah Sangkil iki aku Soale ngono. wong penggaweane mek kaya ngono apa ya kuat tuku kebun kaya ngene. Ya sapa Ya, wong ro gak Mbah jenenge diangkat. wong. Lah dhewe diawangi kok ngene kan kepin sukses kok liyane ya, Mbah ya. Ya muga-muga iki iso sukses. kan wong gak kuat pencet kuat iya oleh diangkat saya kira kuat sampean Kuat ae. tunggale wong Lah aku kaget ya. Tak takoni lho berarti kebun sampean kabeh mulai tok kono ya. Iko mrowono mrene kebun sampean iya ya. Berarti ngene. Tibae kudu. Tuh, saiki ngene lho. Ternyata wong telu ki aku sampean iku berarti padha koplak. Koplak berarti. yo kak koplak tok nemen Ya nemen. Ya wis iki pamit boleh, Lur. Kalau kebun tibae kudu kebun. Kebune cinta. Kebune wong. Pamit boleh lho, Pak. Wes koplak tibae kebune wong. Oh, sandale logo. Sabar. Musuh wong tuwa ya ngene. Ampun. Ampun.